Haji niku mengke ingkang dipun rawuhi. Perlu bayangan catet niku. Siji Mekah. Nomor kali Mina. Nomor tiga Muzdalifah. Nomor sekawan Arafah. Mekah, Mina, Muzdalifah, Arafah. Dene Madinah niku istilahe ziarah. Teng Madinah niku ziarah. Ziarah dateng makami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian sholat arba'in. Arba'in niku tegese patang puluh. Menawi kita sedoyo menika saged jamaah wonten Madinah, ping patang puluh mboten nate gutang. Ping patang puluh jamaah berturut-turut mboten nate gutang. Iku nggih dipun bebasaken saking neraka. Dipun bebasaken saking sifat munafik. Mulane sifat munafik, sifat munafik, sifat nifak. Mulane setiap yang haji niku mesti diusahakan wonten Madinah minimal sangang dinten. Minimal sangang dinten. Niki mburu nggih ping 8 dina. 8 dina kapan sedina sewengi niku ping gangsal. Gangsal ping 8 berarti sekawan dosa. Niku biasane diluwihi sedina. Nggih. Diluwi sedina niku perlune kesane saged genep ping 40. Ning nuwun sewu biasane menawi niate haji niku kurang bener. Salat mburu 40 terusan niku nggih soal rasa-rasen. Nggih. Niku nek niati mboten bener. Mengki rada ngelu titik ngene wis gak budal. Apa gak budal ngelu? Apa gak budal kebelet? Apa gak budal capek? Niku kabeh niku godho, nggih. Godhone tiyang haji. Saking tanah air Indonesia ku koyok-koyok. Tapi kapan wis tekan kono niku biasane cita-cita luhur niku pudar. Pudar nggih. Niki sing kudu nggih diperhatosaken ingkang estu. Haji niki nomor siji sing diperhatekno sangune sing halal. Sangune sing halal. Ojo sampe gawe sangu sing mboten halal. Sangune mboten halal niku akibate teng rika miku ngoten. Kadang diparingi lara, kadang diparingi aras-arasen. Teng rika nek mbon aras-arasen gak kena dituturi. Dituturono nggih angel malah saketuki sing nuturi dilokno. Iku nek pun teng rika. Ini siji sangune sing halal. Kula nate 81 haji barengan kalian tiyang ngoro. Mboten kula sebut.
nalika dumugi wonten Madinah niku jamaah subuh bareng-bareng kalih kula. Terus bar jamaah subuh niku keseso kondur. Kula aturi mbah, engkin-engkin mawon mbah rodok padang mengke sareng kula. Alah nak kula mun apal lo dalane. Mun apal dalane. Akhire mestine melakuni kudune ngalor kleru ngidul. Lah misale kados teng ngriki saman daleme niku mojo kerapak. Nek saking mukibin kan kudune kan ngalor. Nggih. Lah kok mlakune ngidul. Padahal dalan teng ngriku niku sami-sami, meh kembar-kembar, meh podo-podo. Akhirnya nggih tambah suwe tambah adoh, tambah suwe tambah adoh. Akhirnya pun semaput ning dalan. Barang semaput duit balen saking pemerintah. Sing jumlahe wektu niku duit balen niku 1750 rial. Saniki duit balen niku namung 1500 rial. Ben niku 1750 rial. Diadai tas sing kanggo kalung campur kali buku kesehatan teng mriki. Ini ku ilang kabeh. Ilang kabeh. Tiange dipadosi mboten panggih. Panggih-panggih teng rumah sakit. Rumah sakit. Akhiripun Bu, berarti konco-konco jamaah haji niku urunan. Urunan kanggo biayane tiyang niki selamat teng Mekah Madinah. Urunan sak jombang niku urunan. Siji. Nomor kali tiyang niki mun nate haji ping 3. Gisareng wektu niku jamaah subuh kali kula kali tiyang loro niku wau. Nggih kula aturi mungkin mawon mbah rodok siang-siang nek mun padang. Monggo teng rodok dhisik kula niku ngoten. Alah nak kula mun haji ping 3. Menapal. Niki nggih ilang. Ilang dangune ku tigang dinten nggih. Ilang niki masyaallah nggih. Duwite niku ditinggal tengene maktab. Akhiripun mubeng sangu sing disak iku sampe entek. Nggih. Bare wis entek sing dipangan gak ono. Akhire sing diombe yo entek pisan. Tengerikoniku banyu moya. Moya moya ku maknane banyu. Cara ngriki sami kali aqua botol sing gede. Ngeteniku tengeriko regane niku kalih rial. Aniku entek pisan banyu nintek. Sing dipangan wis gak ono, sing dumbe wis gak ono. Awak lemes dek kesasar pisan. Akhire krono sing dumbe gak ono, ali-ali mas niku dicoplok diwehno bakul aqua. Ali-ali mas ku dijalno aqua sak botol. Niki cara wong dol tinuku ya rugi. Ning krana jalaran niku nggih. Niki berarti piyambake kan memberi sedekah. Nggih mboten.
ahli-ahli emasku kira-kira regane piro. Dijono aku wasiji. Iki berarti masih ada kelebihan banyak. Nggih mboten? Diwehno wong bakul akwa. Nggih. Lah krana sedekah niku kali Gusti Allah dituduhno dalane. Akhiripun piyambake saged dumugi maktab. Tapi berarti wis ilang telung dino, berarti ora bisa nglakoni arba'in. Nek telung dino niku nek ping 8 berarti 24 nggih mboten. 24 telung dino ping 5 berarti 15. 15. Padahal teng riko suwene namung 9 dino. Nggih mboten nutut. 40 salatan jamaah pun mboten nutut. Nah, niki jalaran niku rumangsa bisa, rumangsa weruh. Mangke tengguri kula terang. Di nomor siji sangu sing ati-ati. Nggih. Ya enten tengrika niku model ngeten. Enten wong wireng niku moro-moro ndonga. Ndonga ning ngarepe jamaah haji wong Indonesia. Indonesia. Ndonga bar ndonga njaluk dhuwit. Jaluk duit wong Indonesia niku sak kathah-kathahe. Jaluke maksa. Akhire nggih terpaksa diwehi. Wong Indonesia wedine mboten kuwehi. Saiki apa jalarane kok ngono apa? Sing siji wong ilang sampe telung dino. Saged balik krana urusan ali-ali. Niku jalaran niku gumedhe. Nggih. Gumedhe rumangsa weruh, rumangsa bisa. Iki mengki kudu diperhatikno kalih jamaah haji. Rumangsa weruh, rumangsa bisa. Niku enten kesombongan. Teng riko langsung diwelehno kalih Gusti Allah. Sing setunggal sing kesasar pingsan teng dalan akhire duwite ilang niku bareng kula mulih niku kula takokno keluargane ya apa kok sampe bisa ngono. Terus enten informasi ya pantes pantes jalaran wong iku wis makafno tanah. Tanahku wis diucapno wakaf tapi durung ditulis hitam di atas putih. Durung diresmekno ning gone depak. Kono dereng diresmekno tanah niku didol kanggo sangu haji. Para ibu, wakaf niku dadi wakaf tidak harus tertulis. Di afsai wakaf niku mboten kudu tertulis hitam di atas putih. Mboten kudu tertulis teng notaris untuk keafsahannya. Kudu ditulis ning ngone depak, kudu disertifikat ning ngone notaris, yeah. Itu adalah untuk urusan negara. Ini ngaket nggih urusan negara. Mbok menawa anak turune besok iku menuntut ora bisa nggih ditulis niku teng riku. Sak temene masya gathik ditulis wakaf niki mun sah. Mugi Gusti Allah wis sah. Karena wis sah ora kena didol. Karena barangku ini wis diucapno wakaf ini sudah menjadi milik Allah. Ora kena didol. Nggih, paham nggih, Bu nggih? Contone kaya nikah. Nikahku nek wis diakati ana saksine niku wis sah.
kapane wis sah, wis halal. Upama dikumpuli nggih mun sah, mun halal. Duwe anak yo anak sah. Mung bae kapan dereng ditulis teng KOA nggih, niku derenge ten pencatatan nikah. Nek derenge ten pencatatan nikah niku besok ku upama anake iku nuntut jaluk warisan, mboten saged. Nuntut jaluk warisan niku nek mungguhe syariat saged, tapi mungguhe negara mboten saged. Upamane enek perkara ambek sing lanang ditinggal gak diurus, ora tau dinafkahi, mboten ate disambangi, sing lanang rabi meneh, sing wedok masih ada ikatan nikah, sing lanang wis enak-enak rabi bolak-balik, sing wedok gak iso rabi. Soale napa mboten enten sing ngurusi megatno gak ono. Mergo pegatan niku wong lanang sing muni. Wong wedok masuk muni ping 1000 tak pegat kon. Saya cerai kamu, ayo masuk muni ping 10000 gak dadi. Niku hake wong lanang. Mulane kudu dicatat di KUA, nek engko sing lanang nakalan niku sing beresi KUA. Tapi masalah akad nikah pun sah. Semanten ugi wakaf. Milane sangu niku sangu sing apik, sangu sing halal. Niku sing pertama.